Yen nembang dinok ki ya pas mergo bocahe lemu gedhe terus ya mlenok. Ayo menika kaya apa? Monggo diaturake salam pambuka dinok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun Bersahaja. Yo. Tepuk tangan untuk Niken Salindri, terima kasih. Ya, wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono. Ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksogati. Ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya ora kalah karo pengajian Gus Isdam iki kae ayo ya uga matur nuwun karo Patski Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi sembah nuwun Bah katresnanipun lah iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Oh iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Madiun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ha iya. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen ya tahun 90-an ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ya aturna Bu Asmarandana ngon tak foto mau lho tak foto ayo nggih HP-mu tak silih mau ya to tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae ngono lho temu ora. Oh, cuma mari bingung kok. Senengane gawe kaget sing lanang ayo. Iya. Rong tak kirim. Ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nan pelok. Nah, pelok engko seleksi langsung mlebet tenggen aja dipleroki, ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto lho ya, nggih. Sampun. Ketemu. Sampun Kang Mas. Ayo, senengane marai kaget ora. Wis tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Ba. Guyub rukun lan harmonis.
semboyan bersahaja sesarengan kalian sinten Bu Kesi? Sesarengan Pak Hari Wur. Yo, masuk aja dipleroki. Bersih sehat sejahtera. Bersih sehat sejahtera. Ya. Monggo tak komen. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbu. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih Piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh, nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parian pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parian? Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lek ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Sik, Kowe lho jendalu Pak Bupati. sik lah iki Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, kuwi. Enten wayangan. sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Yo. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Lho. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja Pilih ngirit-ngirit. sendalu. Macange Mbak Yu Limbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal bojo negara tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah dereng jenengane dereng apal. Kok sik, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho,
Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to? Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe saking ngapale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres Pak nggih? Dempelan Pak. Wah, nah, tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengan kan piyosan Dempelan kono. Nah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mas. Aku kok. Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak Cangi. Lah ya saking apale ngerti ngono. SMA 1 Madiun. Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, kowe kok ya peso nyolong petak lho iki. Wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kursukur omong dongakne S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya Veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten klentu nggih. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapa takon sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R kalih. Mbah Mutarom R kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, enten jenengan Cahyo Kuntadi. sanes. Cahyo Kuntari. Kuntari tumu. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Loh, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Iki takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu belajar kowe iki guru lho, Mas. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, iya. Kowe iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe. Banyol yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7. Maknane Maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh iya. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17.
Seventeen ini kan Inggris, Pak. Lah iya bener kuwi Inggris. Seven Apa kuwi? pitu tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas awakmu. Nggih. Seven menika. Lho, ya kudu iso. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya sepenti kuwi kok. Mula aku ketikane abahe ngoten. Heeh. Mula aku awakmu nggo ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge ya. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane kaya piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, waduh niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wayak dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta, ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kondi. Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegat iki modho. Golek sing murah. Layangan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus ngono tek ya. Sik, rene Met. Rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kula wis mati uripe bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang ya. Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing gawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki dia melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu lambrojo. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja Napa? ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang arep melu sapa? Lho, baru ngono Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye Lho. carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enek, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayange. Bakul wayange mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. Komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng.
Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo. Mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Aja dikene. Mas Lendro aja dik. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Matur. Loh, Weh. ngawur iki jilake kok mulih. Lah iki sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Heh. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun, nun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing tengen. Sikile. Lho, sikile. Aku nggo sikil kok. Aja nyilek miku. Iki mike Mas Yoyo, sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Waplok. Sikil lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak. Mendak lah. Mendak. Kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan apa ula. Aja nyepelke. Piye ngambil sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Weh matur guyon apa, Pak? Sik ngene, Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lendro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak tindak wonten ing pepanggungan. Wah, nggih. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran Sik, jengkar tok. saking paling tumuju wonten ing Rungokke Mas Yoyo le ngendika iki lho Le kesusu. nyarke nggih. zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Nah, Dangdut itu gaweanku apa? Iso lah, was Aku, wet. aku biyen rung nang wayange dangdut. nah. Bagian apa, Met? Kerek panggung iki. Loh, Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiunco. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. kok iyo iki lho? Mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lah nek kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Ah, ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madiunco. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo kamu ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten golek dhuwit Pak. Iya. Yo duit sapa kok golek duit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Nggih. Wis Lendro Mas coba yo. Nah, ciri khas Piyai Madiun yo. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Oke. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados.
Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas laku orang payu sandale diseret lamaane mengko Surabaya geger musimen Madiun Jakarta Masih panas ya melaku ya mas. Ya Dit. Penting guyub rukun. panas mlaku ora gawa payung sandale diseret lamaane mlebu Surabaya geger musimen Madiun Ciami rukun tetap harmoni Madiun Ciamis janji rukun tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, siap Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin? Bapak Babuk Nderek keparengipun kados pundi? Oh nggih. Nggih. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama Idam Sari. luar Niki- biasa. Adate menika caping gunung lho, Wah, ya pembaruan lho. Bantos menika. niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak? Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Nggih. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nggih. Nalika Biasa. Yai budaya nggih. Lho Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak Piye to, Bu? Panggil leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati. Bapak Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo apa date Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, aku Pak Beliau itu
juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kowe kuwi. iki. Pak Pur ya padha wae, bapak iki yo nambani. Nambani para masyarakat yang ada di Madiun dan sekitarnya. Nambani kayak sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumari ya? Loh, Pak Pur sing ramongan kae kan sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean. Lho. Bodo gendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit sonten nok. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara Hari Jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Benerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu lho. kono Kang Mas yo dile. Kok ya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah, mentem wedokan. Walah, Lintang Asmara kok mendhu wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wae oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nek gak nderek kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene takmut raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan kok. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggo. Dalangane aris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih. Sapa ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku Pak. Lah, komet nggih ngoten kok Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngeroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki yo ngono. Nggih, Pak nggih. Enggak, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kali kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk.
Rasulullah. Tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak. Oh
One
Alhamdulillahirabbil alamin.